dusuh saking Sukerto sung pepuji ing ngarsaning Yang Widi sumeleh murwakaning pangging temanten laku pangging kang utami rasa olah raga olah karsa olah budaya olah miwah rasa olah kabeh dumilah weh pepadanging laku kang sumarah nuninggih pangging pun putra temanten ingkang minangka gatining pawiwahan wanci prayogi menika nuninggih panjenenganipun Roro Ayu Mita Indah Nurnaini putra panjenenganipun Bapa Suradi sekalian ibu ingkang sampun kajatuh krama Bagus Dendi Novia Milanta Nugroho putra panjenenganipun Bapa Wagiman sekalian ibu saking Cepogo Kembang Jeporo Balang Gantal Gondang Kasih Gondang Tutur Mureh Pambukaning Upacara Sang Narpati Sedina sampun apagu tinggal bebalan gantal jangkeping rawe gantal wujuding suruh ingkang beneh lumah kurpi lamun ginigit tanpa beda rasani ginubet ing lawe minangka tetalining asmoro Sri Penganten wis kapurba ing tata ndriya. Suroso kang kinandhut ing laku adat kang kebak kautaman. Mugi kalurune atut runtut reruntungan nanggih bagya mulya salaminyo. Kasingset ing katresnan kanthi kebak ing kautaman Kabiyo Antigo pralampito wus giling gumolonging sedya jaluk wanita manuksma kumadyaswara angulah jiwa anggayuh wiji kang utami kabiyak nora kapidak pro babar wujuding tiga inggih babaring tri sulawedo bener jujur lan adil tetiganiro rumesep rumasuk ing badaniro temanten kakung handalari sumebar guwa karbaning temanten putri ingkeng silgo tumuruning wiji kang sejati Thank you.
Kajama suku samparan temanten kagung dining prawes lari menggih dono bekti ing salaki rabi temanten putri suko labuh amiji samparan kanan lawan kiri mawi tirto suci ingkeng kebak sekar pinilih kang sinebat sekaring jagat pratandani tentermeng jiwo lantut caraning tumindak lan sulah dawa tindak lakukan linambaran susining penggalih lan pamikir awit sami samat sinamatan antaraning garwa sigaraning jiwa Romo lan ibu temanten putri kan jumen tanggap ing sasmito eto pirsen kasih temanten sampun kasembatan dauping putra temanten Sarimbit. Ing salajengipun putra temanten Sarimbit kepareng badhe angacarani nun inggih. Kacar kucur. Wonten ing kacar kucur menika antawisipun wonten dolanan ngunjuk toya wening lan bobot timbang. Ing wasana dhateng panjenenganipun griya.